Bos. Oh, enak lho, enak. Mbak Luki, Mbak Luki. Iya, iya. Aku iki. Kowe tambah mumpung, kowe tambah mumpung, kowe tambah mumpung. Sik aja lungguh sik. Sing cakepane mak jedor kuwi coba kaya apa? Engko pas dor kuwabeh beduk karo kuwi. Ya, kabeh diunekke yo coba. Coba karo joget sing apik. Ji, ro, lu. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ana ban pecah. Iso mas raja kita. Yo Beri. Mak jedor. Cah maneh. Ise rezekine tambah. Owe tambah. Owe tambah. Owe tambah. Owe tambah. Luar biasa iki mau pundutan sangka pemuda. Nggih. Dusun ngendut kompak ya diatur. Niki wau jane kira-kira iso luwih ramene Pak Minto. Kepiye? Dadi mak jedor ki ora musik tok. Piye, Mas? Mercon bubung iki disumet ki kira-kira malah Iki wis wayahe istirahat. Iki deman-eman, sesuk timnas kangge. Oh iki kok main wis main. Lho lah iya. Wis main. Wis Menang. ayo lah yo. Menang. Ya iki game Padang lho. Ya, Game Padang. Nun sewu, Mas. Heeh. Menika wonten WA saking Pak Wiyanto. Heeh. Nun sewu. Niki pesanan saking Pak Wiyanto. Kok wis di nomor Pak Wiyanto lho. Loh, ya ampun to. Mas Minto, sinden gawan jenengan sing nyanyi tembang Tresno wau mangke ken kentut ten dalem ngriki. Oh kon keri ning kene. Oh, berarti awakmu no. Wis Awakmu. merupakan suatu kehormatan mengko awakmu kon keri ning kene. Berarti Pak Wiyanto kesensem. Lah iki iso rambut waca. Piye to, Bos? Ken kentun teng mriki benjing badhe dilas. Kok dilas piye to kok iso? Ndur pager. Badhe dipun paringi souvenir. Oh. Nggih, nika. Niku tanggapane pinten? Anu nduk pira, Nduk? Tanggapanmu pira? Kowe iki ketoke ayu-ayu gendeng to, Nduk? Tanggapanmu pira disuni pirsa Pak Wiyanto? Iki tanggapane ora njaluk larang-larang. Nggih. Pokoke kon nukokne gelungan sing dilinggo. Dadi Ora, anu dipun peseni benjang kapurih anderek. Nggih. Son horeg niku lak butuh sakniki butuh den, butuh penyanyi. Oh. Gandeng niki wonten nyanyi. Niki Joget wau. pinguin. Joget pinguin. Niki benjing sone Pak Wiyanto medal. Kang Sara audio dengkek ning dhuwur Rejing. treke mlaku tak dongane kecantol kabel. Ora, iki arep didadekne penyanyi terus dikon ning ngarep son ngono kae lho. Ya. Kuwi engko jarake kon Jombang nganti kon Medion, Nduk. Pingko teko kono gari. Kareng goreng. Iki jane iki tukang joget. Pundutane Bapak Lurah, Mas. Nggih. Karo pundutane Mas Gawer, Mas Tulki Nggih, mersake nggih. Madiun Ngawi Siap. sing nyarirani anak wedok Mita Nggih. karo Kali. Mbak Sulis Eva. Luki mau rada setengah lho. Joget aku mau kalah karo gitu. Sapa? Luki mosok bae. Liris to. Dalem. Yo to. coba. Langsung dadekno terminal Madiun Ngawi. Yo Ah. coba sini Ya. coba. Ini coba Dok, ini Dok. Anu, Mas Putuk duet sama itu. Hani ngadeg kok pisan, no? Ya, Dah telu. Aku karo Hani. Coba. Loro to, Pak? Lanange loro. Ya, wis Hani engko bar iki. Karo sulis. Coba Dek. Kamu harus izin sama itu dulu. Ah. Yayang, ayo coba. Yayang. Yang aku tak duit karo iki ya, bener ya. Izin ya. Wis to, bar iki tak jak ning ngisor papringan ngono nggih. Rumangsamu apa kono kayak mergul ngono. Oh, bajing. Sik dicek iki gawane Mas Minto to iki. Ya. Iki jelas lanang. Jajal iki ceken lanang wedok iki. Ngantuk ya. Wedok to, Mas.
Tenane. Tenan. Ya wis percaya aku. Sampeyan pengen ngerti ora carane ngecek? Piye? Loh, biasanya lek maem, Pak. Wong wedok iki tok. Lek wedok-wedok ngene iki to, lek maem jajan mesti ngene. Ilat mesti tok sik. Lah terus. Wedok ya wedok. Lek iki mung ngono gak. Piye? Wis pokoke entek nah. Wis lanang. Contonge beda kok iso. Masa iki lanang to, Mas? Lanang. Lah nek iki wedok deloken nek pas bane gembos. Iya. Nek ngumpul lak mesti ngene. Kok iringan. Isih. Nyik lho. Lah nek kuwi lanang beda, Bos. Mesti begagah. Piye? Ngene. Kok. Mulane bane ora tau tambah angin. Lah nyapa, Mas? Ventiline dhuwur. Pengen blesek kok iso. Kok ventiline. Yo, kaya ngapa pundutane Mbah Lurah karo Mas Gawer. Madiun Ngawi. Yen aku kangen karo seliramu. Jan elok. Le nembang jan penuh penghayatan. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo seliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus tanganmu, terus tak otot ilatmu. Apa deh? Kasih jawaban yang ini termasuk. Nanti iki sing darane Vokal baik. Memang kalau kita tuh dalam situasi kangen, Nggih. kita mengeluarkan suara dengan Betul. vokal yang utuh Betul. dihayati. Karakternya masing-masing. Ya, Apa akan berat? muncul. Lanjut. Yuk, sekali gedung Indonesia. Sikat. Elis. dan cintamu bakal sehidup semati. Tetap tidak mati ngawi kenanganku. Ora bakal aku lawan dino. Ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa apa batin saben dina. Ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Wah, jan Dik Mitaki karo Dik Sulis jan kaya anu putri TikTok. Luar biasa. Iki biasa di luar, Pak. Saking tembangnya Nggih. anggere penjiwaane Nggih, kecekel. Wah, panggah ya rasane tenan. Rasane Elok pengambucut. banget. Sedayane penuh penghayatan. Betul. Terus ampun ngantos kesan jantai kanapson. Perlu penghayatan. Nggih. Sing penting wong iki aja ngantek kegiwang karo mbiyaing kanan, lan kelepetan karo jlantai kanan. Kanapson. Napa malih? Wong kuwi kudu manut nut lakuning gending. Dadi Wiraga Wirama lan Wirasa kedados tunggal antarane ditutup lan dibuka. Menika nyawiji kalih sedaya mriki tuturi handaya. Dayani lah kuwi. Iya. Mas, Dalam nuansa agama. Religi. Kitang mung sak Nggih, Pak. pupuh kaya ngapa pepeling diaturke. Sedaya. Langsung Mas rancak buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung kirama rancak dados ya. Terus lanjut.
jangkepe prayoga mikir kabeh salat sunahe itu perintah agama ngelimono Umpak resung jumenglung. Dadi jaipong walang kekek. Yo, suwuk geropak. Aduh,
Ngapa, Nduk? Ngapa? Mboten. Aduh. Iya. Jaipongan wis diaturke. Tenan lho, Pak. Nggih, menika langsung nimbali pengendang saking Cisandui. Ini ra wetengku gedhe no kira-kira sapa? Oh, tahu wetenge cilik malah ngendang ndur kendang kok dadi. Mangsane. Yo ngene iki lho, saling melengkapi dan saling menutupi. Ngono. Sing penting rukun. Enek tambahan ngendang ora? Tambah ngendang dienggo nukokne obat sesek. Wis pokoke ndang mari, Gus. Iki ana pundutan ninggal katresnan iki sapa sing ngaturke, Mas? Loh, anu lho, niki iso jenenge pik ninggal katresnan pik. Mbak Dia karo Mbak Pik. kesel iki wis kesel iki mau. Mbak Sulis. Ninggal katresnan duet. Telu karo Mbak Imas. Mbak Sulis, Mbak Imas karo Mbak Dia. Ninggal katresnan. Ya kono. Ya, kaya ngapa? Dilanggamke dhisik langsung dados ya. Betul jaipong to? Mumpung ngenten pengendang jaipong lho. Matane tangane wis kudu kaya ngene iki lho, Dlon. Ngono iki ben ngapali ngampleng lho, dadi ngampleng bojomu dadi. Ben ngapal anak apa tangga. Oh iya, karo Mbak Pipit sisan telu, papat Mbak Pipit. Modele yoga sejamaah ngono. Lho iki Modele ya jamaah. support. Aku omono cacah sing omahe ombo ndi aku butuh nggo ninggal-ninggatan. Saja omong iki miki kurang lho. Ning omah Ninggal katresnan dados. Mas Luduk kula tak neruske lampah panjenengan pare gadhe kersa paring dawuh matur dhateng Kang Mangku Gati wekdal katur dhateng panjenengan. Mboten kathah nggenipun nderek-nderek njung dedonga Mas Minto. Yektosipun kula pribadi kalian Mas kula Jog Luduk sowan wonten dalem agung Bapak Wiyanto Sarimpit Ibu Siti ingkang katemben dalu menika rupian-rupian nglenggahaken Kang Putra wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan insyaallah Mas sinten menika Mbak Yesika nggih kalian Kang Garwa insyaallah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah manggiya bagya mulya ayem tentrem tinata anggenipun gula wentah kang keluarga insyaallah enggal pikantuk kekudanganipun kekalih migunani tumrapipun piyai sepuh lan agami lan negari insyaallah soleh lan solehah ingkang tinampi sedayanipun. Nggih, mekaten iki perange ben digarap anak lanang sak tembang nandur ngunduh kinarya apa peling ya.